kemring aku sabaramu matur nuwun Nduk Cahayu. Wah, jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Amin. Anu Mas Garing. Nun dawuh Pak. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh, nggih. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Yuk. Mbah. Dereke Mas Bayu. Sayang laut tanpa siang keliling-liling kota hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggil cak kereta tak berguna. Niku putrane Mas Bayu. Saya duduk Bayu. sambil mengangkat kaki melihat dekat asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becak berlari bagai kakak berdiri. Becak jangan hati-hati. Sugeng dalu Pak, nggih sugeng dalu Pak Bayu, yo gantenge. Ade. Pak Bayu sih. Wah, iki. Lebih. Pak Lurah ta niki? Agemane batik, jin, sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah, batik, sendal jepit. Nah. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jadi iso-iso ning lakoni yo. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta yo nggawa ngono kuwi. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Ben gak nambahi. Kula ki mboten nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Ya ampun. Wis. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Kandungane penting sehat. Amin, pasti Pak. Sehat, awet gagah, awet momong anak putu, awet ora masalah. Jeneng untun tek niku tidak tua, Pak. Tua-tua ning klobot dhuwur tuwa ngesor modot. Ning Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. Niki siji. Ya ora gingsul. Napa? Nyat keturunan siji tok. Iya, ini sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga